bangun. Bangun. Lek mulet. Bangun. Sampun bangun. Bangun sampunan. Wis ndak bubuk neh. Ngomong. Kok mulet. Uh. Bangun sampunan. Nggih. Pun bangun. Bangun apa bubuk? Bubuk neh. Guyu. Si aras-arasan bocahe. Bocahe si aras-arasan iki lho. Salah-salasan. Anak mulap. Nggih. Nggih, anak mulap. Anak mulap. Boleh sir mulap. Nggih. Ngentut. Ngentut. Nyapa ngono ki? Wis ya. Wis. Nyapa ngono ki? Mulap. Mulap iki. Iya ngene iki. Bokonge ya. Penakmu ta kono. Penak. Bubuk ngono. Nggih. Pengen bubuk ngono to le. Bokonge. Bokonge. Ngapa ngono ki? Tole. Neo. Ayah nang kene iki lho. Ya tangane ora ngono lho le. Tangane ning ngarep. Nang belakang ta, kok mbok junjung-junjung. Nggih. Nggih. Sampun. Nggih. Sampun capek. Capek sih ya Allah. Ya Allah, capek sih ya Allah. Capek sih iki lho. Delok capek sih iki lho. Ngapa ngono ki? Ngapa? Hah? Wes, ngalih ya. Sampun. Wes. Sampun. Sampun. Oleh anak piye? Oleh anak piye to le? Nuwun piye? Loh. Ya Allah. Ya Allah. Apa beneke kuwi, Mang? Apa beneke, Mang? Ndak pareng. Ndak pareng no ki. Ambune rek. Ambune bokeme. Ya Allah.
Bokeme ya Allah. Ya Allah, ampuni bokeme rek. Hmm? Ampuni bokeme lho rek. Ya Allah, ampuni. Eh? Ampuni iki lho. Oh. Hmm. Hmm. Oh. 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 Mulep. Mulep. Mulep aja. Eh. Tangan nih. Iya tangan nih. Ayo. Tangan nih biar. Ayo tangan nih. Ayo. Ayo. Kita nih. Oh, bokongnya leding bokongnya. Bokongnya leding bokongnya. Oh. Oh. Hmm. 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 Inilah ya. Tut. Ngendi ta iki? Oh, lah. Oh, ngendi ta iki? Wah. Wah, lah. Ngendi ta iki? Wah, santai, Bos. Kaki ya Allah, kaki ya Allah. Ya Allah, kaki Kaki kok koyo ngono. Kaki kok koyo ngono, Bos. Bos. Eh? Eh? Kok meneng ae Bos dengarene iki sampean? Oh, alah. Oh loh. Kon depis. Kok depis ngene lho? Heh? Lu ngaleni. Kok depis? Lu ngaleni ndak ada pergerakan sama sekali iki. Aja bengok-bengok to. Oh. Sekali ucap ngono lho ya aku iki. Sekali ucap marakne geger ngono lho. Heeh. Oh. Pokoknya sekali ucap langsung geger ngono lho ya. Wah. Oh. Pokoknya sekali ucap langsung geger ngono lho ya aku iki. Ngono ya. Nggih. Nah apa kenduk-kenduk. Oh. Wow. Mantau tok iki. Mantau anak wedok ambek anak lanang kaya ngono kae. Anak lanang lho nyawang rene. Bayune ora ganceng kaya ngono kae lho. Ayo ngono kae. Adike meneng ae. Adike meneng ae. Nyawang rene. Ya Allah, kuwi lho bocahe. Wih. Nyapo cah bagus. Ndak dijak dolanan kakak. Rebutan kae. Rebutan. Nggih rebutan. Yo ngalah lek melas lek mesakne rek kaya ngene iki. Meneng ae lho lek. Ya Allah. Meneng ae. Tanpa suara. Piye sampean? Meneng ae lho. Iki apa nganu iki? Meneng ae, Bos. Ya Allah. Ya nge. Yo ngalah. Sakne. Oh, bungae. Kok meneng. Mas bengok-bengok. Oh. Tole lo tak bengok-bengok solene. Piye? Dingin. Kayak iyam berarti, kayak iyam kayak pupuk. Enak no.
Ki ayam kayak bobok iki. Sekolah apa lu? Iku koyo ngono lho, Bu. Hmm? Hmm. Kayak ayam kayak bobok. Ya sekolah oh. Sekolah apa to, Le? Lha lah, apa lah? Nderek ikut sekolah apa to, Le? Apa nang omah ambek Bude? Nang omah ambek Bude. Yo. Nang omah ambek Bude, yo. Nang omah ambek Bude, yo. Yo, yo, nang omah ambek Bude, yo, yo. Yo, yo. Yo, yo. Yo, yo. Nang omah ambek Bude, yo, yo.